Kabarnya kerja bagus. Monggo Mbak Yu. Ilap tanpa balung. Panas mongso ketiga. Ayo kerja bagus. Lemah sing tak krasa tiwas aku teko mbok tinggal lunga Wis rasa nangis. tekane atimu Sing wis ya wis. ninggalake aku kebangetan awakku Dene ora kena prawane ya diteni randane ya wong bagus. sing tak rasake kalau tanpa banyu janji mlaku aku mbok tinggal mlayu nipu tangi aku ngoyak awakmu tolong antenono aku. Apa ora kelingan biyen kowe sapa lara tak obati barang mari kowe lali paribasan baksi mabar dhuwur eling bali aku mbok apusi satenane aku ngerti ilang tanpa balung wis tak tulung malah mendung kebangetan tutupno lagumu kering sing tak rasane ngelat tanpa banyu janji laku aku mau tinggal melayu nipu tangi aku ngoyak awakmu tolong entenono aku. Apa ora kelingan biyen kowe sapa Piye wong ayu? lara tak obati bareng mari kowe lali paribasan baksi mabur dhuwur eling bali aku mbok pusi katenane aku ngerti ngelat tanpa balung wis tak tulung malah mendung sakarepku tutupno lakuku. Wis dipinangane ya kerja bagus. Ayo bali manut karo bapakne ya kerja bagus.